Ayo tak ngagere gak bawa ngono kowe do meneng. Dawa Bagas. Iya sinyal. Iya. Wong Bagas madhep rene. Oh iya, tak madhep kono aku. Padha zaman aku biyen ketemu pertama kali karo Bu. Pripan, pripan. Kepanggih kalih sinten? Ayo karo ibu negara. Kaya ngene wong nandang asmara. Ayo. Menosok to, Pak? Ayo. Ket mau ki ora iso meneng lho, Mas. Om Gatot ki piye? Kowe mulane mau takon mapane nggon cedhak son ra gelem. Lah teng apa? Takon goleki kabel mlicet disetrum. Iki wis aja tok gagas, iki soalé wis dol. Cara dene sekrup iki wis dol. Ah iya. Apa waku dewi Ya ditanggapi nek ngono kuwi lintang ditanggapi apa tenan cah iku. Apa tenan cah iki? Nah, inggih Kang Mas Nah, ngono lho. saestu kula tresna kaliyan panjenengan. Iya. kok ming tok ku ya. Lah. Urung ya terus. Terus ya. Aku diajar. Do dewa Jawata Walas sono mringwa mami. Wah, iso enak. Ayo iso to ya. Ya, ayo Mas Gading. Kula. Nah, ayo Ya. apa Gatot yang ambekan Bliru kok kono mbang. Ayo Besok- Mas Gading. Ayo Mas Gading ku lho. Iya. Ayo Aja Mas ngerti-ngerti. Gading. Kita ke mana ya? Kita nanti Aku melaku jalan-jalan rono. ya Mas. Iya. Yuk. Nyandi ayo medon ya Asal Mas. Pun nggih. Su. Mah do nanti gue ki. Piye to? Kita asal jangan ke Parangkusumo. Iya. Gue ki malah ngajari loh. Neng Parangkusumo ki netepi golek wangsit. Wah. Kaya Om. Heeh, aku mbiyen yo sok rono anu Wah. golek wangsit. Besok aku dijaki. Heh? Besok dijaki. Oh, sesuk kowe ngerti dhewe ora usah karo aku ora menyang dhewe. Nah nono besok kapan? Yuk. Besok kapan Katakan. katakan Ya. Jejer madep terus ke rene, Mas, Mas. terus ke Mas, terus Oh, ke iya, Mas, iya. Mas neh. Terus ke Dek. Oh. Nah, Jejer lan wong bagus. Itu diteri. Napa Mas? Enak. Ya Allah. Bintang tamu ini tambah. Moga mriki Mas wajah. iya. Pun boten sarepot-repot. Jan. Bintang tamune munggah langsung anu apa jenenge? Anu kuwi pelarut-larutan penyegar cap Nggih. badak orang Larutan hati-hati. penyegar badak. Ayo kowe nek ora ngoleh ngombe ra hati-hati sok malang neng telak malah.
Nyantol nggih, Pak. Yuk. Umpama nahkoda kuda tanpa prau sasat tara ing papatri. bintake ding Nyidam Sari. Ayo bareng Mas. Ya bareng. Nyidam Sari as Angel nek bareng iki. Angel nek bareng. Ayo ngrungkulino kowe. Biasane iki aku meneng bae. Ayo. Sesuk nek kaya ngono kuwi tekon Om. Oh iya. Tak ajari. Tekon. Ayo. Kowe bangsa sing ngono-ngono kuwi takono karo. Iya. Langsung nggih Om niki. Langsung ayo. Nggih. Yuk. Minggu rareting Nyidam Sari kok arep minggu ora rating. Nah, iya. Untung kowe ken sopire sadar. Iya. Nyidam Sari arep dadi yen ning Tawang. Iya. Nalika nirai hatiku lama-laman sira wong bagus. Ayo bangun kerange. Serasi ya nak. Iya. Oh, lha iku piye to? Sek iki Sugeng Dalu Pak Dalang niki Mas Patah Nobar niki tidak bisa merapat. Oh ya. Salam budaya. Ugi salam kagem Mbak Lintang dari Wonosari. Nggih, siap. Terima Nyuwun kasih. gending kutut manggung dari penggemar Pak Catur Kuncoro. Nggih, kutut manggung. Kok goro-goro nggih. Ya, dipacet kena. Nano. Ayo, tang.
Wah bebek Ben prayitna sebarang yuasa berana Dewa Tirta men. Pukulun Bathara Siliwati. Nggih cangkemane ngaten lho. Dewa Tirta. Nggih. Mantahe Wamungun Indra. Nggih. Apa ya masalahnya apa ya kok iso mantai. Ya wis. Mbok kowe rasaku kan protes kok. Aku iso rasa keingin tahuanku iki besar sekali. Oh. Nanti omong kadang tak takokke. Iya. Ciri-ciri wong cerdas. Digonggeng nggih Pak Dalang. Nano Nano piye? Iki wis entek. Ah sarep entek, larep dientekke kok. Ayo dientekke no. Dientekke. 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 Yo, ndak witike mati dientekke. Aduh. Nah, meng sak makani lho, Truk. Meng sak makane kowe variasine warna-warna lho, Truk. Meng makani mano kuwi? Iki sambat. Meng sambat iki kok dadak dikemayuk-kemayukke. Ngono. Aduh ki warna-warna, Truk. Aduh ki warna-warni. Aduhe wong mlaku-mlaku kesandung, mlaku. Waduh, wajigur. Sandung kuwi. Wah, dolano menek wit kenori. Aduh, ngono kuwi. Ana sing aduh. Ngono. Ana kuwi macam-macam tafsire, Truk. Oh. Ana sing kaya sing Mbak Ayu kuwi mau. Mbuh kuwi mau. Kuwi aduh. Kuwi mau versi apa, Mbak? Kuwi mau versi apa gimana? Versi ngelih. Ngelih? Heeh. Ngelih kok ngono, ngelih. Aduh, ngono. Ngelih. Kok perih piye to? Ora ya, ora aduh. Iya. Wis Gong mbok meneng Gong. Terus. Aduh. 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 Asal nek aduhe Mbak Lintang piye aduhe Mbak Lintang? Ana tang kowe tang. Nek ayu ki aku wis Heeh. setrume ki cilik. Coba nek sing aduh kowe tang, coba tang. Nek lek kula gitu sik polos to, Pak. Loh, justru. Justru. Oh, ya, aduhmu kaya ngapa? Wong kan ndek selera beda-beda. Ana sing seneng iki sing tuwa, ana sing senenge kemampu, ana sing senenge nom, ana sing senenge uru, ana sing senenge lemu. Wong ndek selera dhewe-dhewe. Termasuk sak aduh kowe ndek selera dhewe-dhewe. Ya, coba kaya ngapa aduh. Tak. Kaya ngapa tak aduhmu tak? Alon-alon wae. Alon-alon. Aku ora ana ya, Mbak. Lah iya karena ngagek pertama ki alon-alon wae. Engko lek wis kulino kaya apa? Heeh. Ya. Ayo ta. Coba. Wah, aja nganti kalah karo Ayu. Masa aduh nganti kalah karo Ayu. Wah. Apaan itu? Ayo. Coba Pak Marjo. Jak kowe meneng aja plester lambemu. Ya, aduh. Ayo aja digeguyu ta. Ayo wis sir dihayati sing tenanan. Aduh, apa piye? Ayo. Aduh. Ayo, terus. Aduh. Jane iki sing wis pengalaman ki sapa to? Lah ya aku ki yo mbok marai lho, Mbak. Jarene pertama semren. Wajigur gareng pelampiasane ning aku. Iki mesti sing marai gading iki. Heeh ta, Ding? Piye, Mas? Ding sing marai kowe to? Sing marai kowe to? Lho, oh jare. Wah, wong trenere gading. Parah. Apik. Ya dientekke nak. Lae wong bagus. Yang terbaik. Yen tan wah. Nyeng nong
ana prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita goyokan jaga bandung kowe aja kongkon perang iki kanggo kudu rong rampung bela pati kang Mas Prabu Gopala kang waseda labuh ing wana Putra Ratu Prabu Panggenjan Marmaya duwe aji sekti Bandung Banyuwansa aku derpe babono nanti sewu sewengi kudu dadi yo coba instrumen sik ya mlebune fill in ya
Jagat mangestu ngoro wayah Brara Jagat dikepara ngarsa anggen jangandika marak wonten ngabantaran ingsun lan kula pasang pambagya sami manggih karaharjan paman pancat ngono inggih ger inggih awit mundi pangestunipun Angger Prabu sowan kula manggih Basuki kejawi saking menika kula ngaturaken sumeng kemawon pabekti Nger Angger Stijo nggih man nggih kula tampi nanging dawah sami-sami Adipati Yayagriwa dikepenake nggonira sowan inggih sinuwun sowan kula ngaturaken sembah pabekti mugi konjuk wonten sandhapepada paduka sinuwun. Yo, tak tampa gawe bombo ing casulut tas ingsun. Pawan pancat nyono. Mang dawuhke Kang Sami Maraseba supaya padha sumene sawetara. Ingsun nedya ndangu dhateng kawula ingkang nembe sowan menika. Inggih, Nger, inggih. Ngestakaken dawuh Nger mangko isik aja sinenggo ingsun tambuh yaktine ingsun durung nate wanuh lah kok iki ana kawula ingkang munggah ana ing Sitinggil Binaturata kowe sapa iki apa kowe klebu kawulaku Inggih waleh-waleh menapa kula menika abdi paduka ingkang mapan wonten ing wewengkon Kikis Tunggarana dene nami kula pun Jaya Walwil. Ora kusik. Kok lagi ingsun sumurup yen ingsun duwe kawula kaya kowe sing mapan ing Tunggarana. Banjur ana wigati apa? Inggih, kepareng matur nanging saderengipun kula ngaturaken tebaskul pinuntel ron kalapa apuranto yen wonten lepat kawula. Yo, ora dadi ngopo? Wah, wong cilik wae matur genep temen tata kramamu. Matura. Sirnak nurasa wigih ringa-ringa. Inggih, sinuwun. Waleh-waleh menapa estunipun kula menika tasih kalebet kawula Tunggarana. Nanging wiwit rumiyin kula ngayom wonten sandhaping gendera Traju Tresna. Awit nyamuti bilih kawula Tunggarana menika samenika sampun pecah dados kalih perangan. Ingkang sakbergata tumut wewengkon Pringgandani dene ingkang saperangan tumut negari Traju Tresna. Nderek nyengkon atekipun sinuwun Prabu Stija. Mila nyuwun pangapunten yen sowan kula namung badhe nyuwun pengayoman dhateng paduka sinuwun. Yo. Yen kowe kepengin ngayom karo Prabu Stija, ingsun keparengake. Banjur gaweanmu apa? Kula menika namung tiyang alit. Damelan kula inggih namung sak kecepengipun, pokoke inggih mung serabutan. Lah terus anak bojomu nanti? Oh, semah kula. Yo. Anu ditinggal minggat kula niku. Duh sinuwun. Inggih lampethek surasya para nayaka Tunggarana. Dateng tiang-tiang ingkang sami ngayom wonten ing gendera Traju Tresna. Oh sinuwun tiang kados kula menika. Anak bojo kula menika dong minggat sedanten. Lan tiang-tiang ingkang sami nyengkuyung dhateng adegipun paduka Sinuwun Prabu Stija. Saben dinten saben dalu namung tansah ancik-ancik putu ingri. Monggo menawi bab pemerintahan kula menika ngertos menapa jer kula namung tiang alit wong cilik niku butuhe mung supaya dagangane laris nyandang wutuh mangan boten kekurangan niku butuhe tiang alit wadene dening rehranipun Adipati Wawana inggih Adipati ing Tunggarana perintah dhateng wadya balanipun dhateng
Sok sinten kawula mbuh lanang mbuh wedok mbuh nom mbuh tuwa. Menawi menika sami nyengkuyung dhateng adegipun gendera Traju Tresna kedah dipun kisasak bajang cendelipun. Oh sinuwun. Malarikana semanten kula nembe gelar dagangan wonten ngajeng griya kula dumadakan wonten prajuritipun Adipati Tunggarana ingkang dateng. Dagangan kula dipun obrak-abrik bojo kula dipun prawasa wonten ngajeng kula. Anak kula nggih dipun brondong mimis saking wingking, anak kula nggih tumut pejah dados banten sinuwun kula nuwun pengayoman sinuwun. Sigra-sigra yen Pramana kanca sigra ngraketa nawang sesangka. Nalendra mbek maro sing sangkatri kumulung mangrempahing wadya karada kura reka kiri ngestu kura jagat manik raja dewa kuwah. Ora leda jare ngadaplok yen ngono bener apa ingkang dadi pangendikane Paman Pancanyana nalika semana. Uga ature wong iki cetha yen to tingkah Adipati Wahana saiki kepengin balela marang Stijo. Hei Wajaya, wis aja nangis, kowe tak paringi bebungah. Ora perlu kowe bali ana Tunggarana, sira ingsun keparengake mapan ana ing Traju Tresna kene. Oh nggih, matur sembah nuwun sanget sinuwun. Yo. Kowe mengko malah tak paringi gawean tak dadekke pekathik wis sawetara metu njaba dhisik. Nggih kula nyuwun pamit nggih sinuwun matur sembah nuwun. Yo sing hati-hati. Asal
Senongwati jagat kinari amung Wak lumembak ombak ing samudra Kali lumut gamrek ganggang Awito dencengan ora bakal nyambung maninggal yen ora kleru iki kaya buta pringgondani paman kula Bendana. Iya. Aku makmu cilik kaya Bendana, aku Yohanana Traju Tresna kene ngaturke salam takrim ya, Gen. Yo, paman, yo, tak trima. Ndadekke bomba ing atiku. Banjur saiki matura, Praptamana Traju Tresna iki saka kersamu dhewe apa dingkongkon karo Yai Gatotkaca ing pringgondani? Ngene ya, Gen. Nek sadurunge tak suwun kowe aja nganti gathuk wimbamu. Mergo aku mau ngarep matur yak wutuwe. Yen teka kono kene pancen bener mung dikongkon karo anakku Gatot. Sing suyasane aku bakal ngaturke layang. Kaya bocah nom dadak nganggo layang-layangan. Wis kene kaki. Kowe enehno aku layange tak wacane. Ya iki tampanono ning ya aja muring ya. Yo. Buma sumya pratangga windu-wiyat amun-amun lirku mampang paletik putu sing sewang ulun tulisane kandel tipis cetha iki tulisane Gatotkaca. Salam taklimku katur ngersani Kakang Prabu Stijo Gombal. Nganggo salam taklim barang Kakang Stijo. Jauh suninga yen to kalenggan iki Adipati Waana Tetinjana pringgondani sing surasane. Rening Kadipaten Tunggarana iku duk gunane mlebu wangka ning praja pringgondani. Mula para kawula ing Tunggarana kang lumantar Adipati Waana kepengin padha makempal maneh ana ing pringgondani kaya nalika jaman pemerintahan Dyasta Hyang Trembaka. Mula lumantar nawala iki sru panyuwunku marang Kakang Prabu Stijo anane kukis Tunggarana iki ayo dirembug kanthi sarasehan lan sarana bedamen. Uga disekseni para sesepuh utamane disekseni dening sesepuhing Ratu Eyang Prabu Baginda Matswapati. Pamrih perkara iki dimen cetha lan aja nganti glandang carang saka pucuke. Cukup semene aturku ana luputku diagung pangaksamenipun Kakang Stijo. Wah, bangsat elek. Wah. Bangsat gugu karepe dhewe. Wis cetha wong pringgondani srakah sumungah angah-angah arep jayah rayah wewengkon Traju Tresna. Tumrape Stijo sedumuk Bathuk Sari Bumi nadyan mung sekilan bumi Tunggarana ora bakal tak lilake marang Gatotkaca. Kudu tak tombohe wutahe getihku, pecahe balungku. Kala Bendana. Kusik ta kusik. Kusik ora nesu sik. Aku lak wis kandha ta dipikir dhisik aja krusah-krusu. Mengko ndak kesurut dalan buntu apa-apa kok njuk nesu. Sithik-sithik nesu sing sareh kowe ngerti si surasane layang. Apa kowe ngerti? Ya mestinya aku ya ora ngerti surasane. Nanging nadyan mung sriwing-sriwing.
Aku yo ngerti to reh-rehane Angger Setica ya kuwi Adipati Wahono saiki lagi mapan ana Pringgondani. Nah, yen ngono cetha yen Adipati Wahono ana ing Pringgondani iki ujupe ora mung sambang sinambang nanging pancen ana karep ngayom ing Pringgondani. Lan bakal nyuwun pambiyantu gone kawula Tunggarana bakal nyawiji ing Pringgondani. Kuwi genah cetha. Genah cetha yen to Adipati Wahono balela. Merang kampuh jingga nggondan datan Waratu. Lan wis genah cetha yen Gatotkaca bakal mlengket Tunggarana arep dadekke siji karo Pringgondani. Anggepe apa Gatotkaca? Sragah. Lan meneh Tunggarana iki wiwit kuna kuwi wewengkonku. Nanging Gatotkaca telandhakan melu-melu nyampuri perkara iki. Mula kala Bendana ora perlu dadak nganggo layang cukup lisan wae. Kowe wae saiki baliya omong karo ponakanmu Gatotkaca. Taunana Windanana Tunggarana iki bakal tak kukui. terus aku kon kandha apa? Aku kon kandha apa karo Nak Mas Gatot mengko? Kowe matur wae. Matur wae yen Setica wegah dijak rembugan perkara iki. Kowe omong yen Tunggarana kuwi wiwit biyen nganti tekan saiki tetep ke bawah keperintah negaraku Traju Trisna. Mula rasah nganggo sarasan. Ora perlu dadak rembugan disekseni yang Bagindo Maswawadi. Lan oleh ora oleh Adipati Wahono saiki tak jaluk. Syukur yen kena tak jujuk. Tak jungkrana alis. Nanging yen bondo kalani beguguk utawa waton malah budi tak sembadani. Lan yen awakmu Gatotkaca wani melu-melu perkara iki. Wani ngronjongi Adipati Wahono nggone balela karo aku, aja takon dosa. Malah salin bubukan karo Pringgondani. Wong Pringgondani bakal tak lok-lokke sak dosane. Aja meneh mung wong Pringgondani nek perlu maju sak Pandhawane. Boma ora bakal mingko ing perkewuh. Oh, ngene ya ngene. Mbok jembuk sing sae. Kowe aja grusah-grusu perkara Tunggarana iki. Jane iki dudu karepe Gatotkaca iki dudu. Nanging iki penangise wong sak Kabupaten Tunggarana ingkang lumantar Adipati Wahono. Dheweke nangis-nangis karo Gatotkaca sing surasane wong Tunggarana kepengin bali kumpul karo bangsa Pringgondani. Merga miturut dongeng Kadipaten Tunggarana kae mbiyen mlebu wilayah Pringgondani. Ngulanjur dak kepengin nontonke balung pisang raketke daging renggang. Ngono dadi anak Mas Gatot ngajak sarasehan karo sampeyan kuwi dasare mung kepengin njejekake adil lan bener kanthi kunci pepakem pustaka raja babagan dumadine negara-negara saindenging jagat iki utawa Prabu Maswapati dadi pimpinan perserikatan bangsa-bangsa. Gampangane kaya ngono kuwi. Yan kowe kudu ngerti Setica. Yen kabeh gambar lemah wewengkon kabeh negara sak jagat iki kabeh ana negara Wirata. Mula Gatot njaluk disekseni sinuwun Prabu Maswapati ing Wirata. Merga kuwi yatune para ratu yan meneh manut pitung lan layang kang gumathok. Kikis Tunggarana kuwi cetane dumadi lan mlebu wewengkon Pringgondani. Mula tak jaluk kowe aja nyayahke karo adimu Pringgondani. Adimu Gatot kae mung disambati karo wong-wong Traju Trisna sing mapan ing Tunggarana kono. Ngono kuwi. Lan Adipati Wahono saiki mapan ning Pringgondani kuwi saiki dadi tamune Nak Mas Gatot. Muya sajroning Adipati Wahono mapan ana kono kuwi kawilujengane dadi tanggungane Gatotkaca. Dadi yen kowe arep ngrut paksa Adipati Wahono arep tok jak bali ning Traju Trisna ki ya mengko dhisik. Ya nek Wahono gelem nek ora. Nek ora gelem kepiye mongko Wahono ki saiki ana Pringgondani ya wis kerasan. Wis kerasan ning Pringgondani wis kuwi penggalian ger-ger Setica. Kala Bendana. Rasa kakehan gunung sing tanpa guna. Cekake kowe bali yo. Kandha karo Gatotkaca yen aku mau rembugan. Aku mau dijak sarasan. Lan aku njaluk bali Adipati Wahono ning Traju Trisna. Ya bali yo bali. Ning aku ya mau nek kon meksa Adipati Wahono yo. Nek Wahono ya gelem bali kudu diayomi Nak Mas Gatot. Lan umpamane kowe ngrit wadya pala ngrutuk Pringgondani aku ora tanggung lho. Wis rasa kakehan wus.
bali kala Bendana ora gelem bali tak kepruk paedon sirahmu. Aduh, Nger. Kok malah lajeng kados mekaten kedadosanipun. Kula aturi ngrajut dhateng Bramantya Paduka anak Prabu. Pun kersane. Niki perkara pun dados gedhe, ora urung mesti badhe nglandhang carang saka pucuke. Pun niki kabeh badhe kula dadaki, ora urung mesti dadi perang gedhe. Aduh, Nger. Malah mboten kantenan pun, Mang. Mang dawuhke Wadyabala Traju Trisna, Syaga tata-tata sikep gegamane ngayuda. Yen Gatotkaca ngukuhi bumi Tunggarana pringgondani digecah srana perang pun. Sawetara badhe kundur ngedhaton riyin. Mang dawuhke Wadyabala lan ubayane sampun ngantos mledani.